Iya, Dik. Kira-kira nek awakmu nyawang aku muda ayune seneng gak, Dik? Ya jelas seneng pol to, Dik. Piye to sampeyan? Ya wis nek ngono, ayo ngeterne aku saiki. Nanti, Dik. Terus ayo, balik. Oke, siap. Mas Didi gitulah. Saya tadi sampean ngejak aku Rene arep tuku apa toh? Lah jarene awakmu seneng nek nyawang aku muda ayu. Ya iya tadi. Ya wis toh, ayo ngeterne aku tuku wedak dhisik. Oh alah, tuku wedak toh? Heeh. Lah kira-kira sampean arep tuku wedak sing cair apa sing kering toh, Dik? Lah nek pengen hasilnya maksimal ya kudu tuku loro karone no, Di. Berarti wedak sing digawe siang karo malam iya? Iya, ben glowing. Maho. Wes lah, Dik. Pokok sampean ku njaluk wedak sing kanggo suruh pripek ora apa-apa. Loh, Bu, sampean gak salin to? Apa salin piye to, Pen? Masa sampean ngeterne aku macak ngono. Sepurani yo, Pen, Bu Guru gak iso ngeterni sampean. Aduh. Lah engko lek ning dalan sampai terjadi apa-apa denganku gimana, Bu? Terjadi apa-apa piye to, Pen? Soalnya aku lek ning dalan dhewe iki hawane kudu diperkosa wong. Tenang ya lo. Sampean wis tak pesen tukang ojek. Dan di to, Bu? Lah, kala. Loh, Bu, lah kok bablas? Hei, Mas. Kebablasan. Wow, keren banget. Mas, sampe emang lah wis Sherlock toh? Aku lho ora duwe HP, Bu. Oh iya, aku lali ya, Mas. Aduh dancuk, sapa iki mung? Nek wong tuh yang. Mas, sampean gak apa-apa? Weh, gak apa-apa ya, Bu. Weh, Bos. Ndas pokoke cirak karepmu piye to? Lah gere sampean ndek ndas gledak-gledak lho, Madhe. Ndasmu dhewe kuwi. Monggo, Bu. Kalau Pan, tukang ojeknya wis teko. Tapi tukang ojeknya aman tenan ya, Bu. Tenang. Bucahnya wis jinak. Oh, dia lengketan kula pamit pian, Bu. Iya. Mantuk. Hati-hati ya. Iya. Eh, Pan. Dalem, Bu. Ki tinggal sangu. Matur suwun, Bu, nge. Iya. Mas, engko lek nek toko aku jangan mampir ya. Arep tuku apa? Sotek, Mas, soalnya telung wulan iki mensku gak mari-mari ya. Lah nyapa gak kok genepi setahun pisan darahmu bentek. Piye to kok gedhing aku. Wis ora ya, budal, Mas. Ini yang kayaknya murah-murah ya. Lah wong barang api-api eh kayak gini loh. Kok gerentek sak mono ya? Sabang tau, leh sak kruesek ya. Dek, murah. So, ben, awak mau bayaran eh. Aku jantri neneh ya, Di. Yo, Dek, gampang. Eh, saya tadi. Lagi mau kok. Cuman wedak gawe muka tok toh. Lah sing digawa urung iki. Kayak hand body, lulur, parfume ya urung nek di. Beh, kok enak. Lah iki kira-kira kene kok iki. Alah,
paling ya pada koyok kuwi mau lo Di. Heh? Ding, ding. Metu wae, Di. Ding. Ding, ding. Metu wae. Sampai bayar aku mbok ruwet nek tak tegel jasmu kowe. Iya, Dek. Ayo. Eh, karo sing kuwi dituku somben opo piye, Dek? Tah. Lah nyapa teko somben ni? Wong saiki lah dhewe wis nang kene. Ayo to, mau sisan tuku. Tak omong ya, Dek. Nak bojo akeh kesenengan bakule. Ya malah apik to nek bakule seneng. Bakule seneng, aku Dek sing senepi. Karo bini, nak kabeh-kabeh dituku saiki. Somben adewe gak iso dolan neh lho. Ayo. Alah wis mbuh Di, padumu. Piye toh iki? Telon to, Mas. Wis suwe to, Dik. Lah kowe mesti kakan alasan lho, Dik. Kelo, Mas. Delon kelakuane mantan lananganku. Halah-halah, ayo-ayo polesane bangga. Jajal padha naturale, paling ya si ayu aku. Hei to Mas. Oke. Okay. Hei Man, ngomong apa memang? Wis Dik, buta aku rasa mau ladeni. Nyapa? Kau membelani Dik. Orang ngono ne, durungok ne wong ini orang pantas. Wis tau, Mas Mugidi pek-pek entek aku gak apa-apa. Aku ikhlas, senajan aku wis tau dinoda karo Mas Mugidi. Hah? Aduh, kita pengen nih Dik. Jangan kamu lo pengen, ngomong diatur. Halah. Wong tenane kok arep gayang lali. Kaya kebonane tanomaku sing wis menjadi saksi bisune kita berdua. Lah kok saya ndodro wae? Oh tak. Eh bos, wong lanang serasa melu-melu, urusane wong wedok. Ora nang kene nggone dadi. Eh Dik, delok kan ya. Wis tak ayu tak kon akeh kok. Mas, tenane kene ya. Oke. Nah, iya Dik. Ini kok mau gawe, jelas kita uwayu sampean. Masa tadi? Eh. Wah, pengen itu kontokan cak menumbian ya, piye, king kok langgowo. Mas, wah timbang menumbuk diwangkene lo. Oke, bos. Lah terus sing ki piye? Lah cendelane mursita ya, Pen. Lah terus? Ya sunggine to, Pen. Wah. Helmku lemas gak ono pisan. Walik, Mas. Ayo ndanu, Pak. Basah. Lah kae lo. Blonjo kok sak mono kayaan, jane arep nyaingi dhewe apa piye to Di? Alah umbarno e Dik, kok gak tak wewe gumpil. Loh. Lah motor awake dhewe sing ndi iki, Dik? Lah kemang mbok parkirne ning ndi to Di? Pak tak parkir nang kene. Motor loro helme kaya padha. Terus piye iki? Wes, sing tenang Di. Di, jajalin dulu. Kuncinya emang Di. Ide. Ini kan kuncinya nek remote to Di, jadi gak perlu khawatir. Iki lo montore. Kita nek remote Dik. Canggih berarti motor iki. Jodohmu. Beh, sampean kok panggah ngono to, Dik? Aku karo Peni ana hubungan apa-apa. Heleh, tenane. Iya, Dik, tenan kok pengharap percaya to sampean.
Masya Allah, kamu karo pengen ada hubungan lagi. Gak ngefek gue aku. Iya, Toki. Sampeyan iki piye to, Mas? Wong disale ora malah ditututi malah mandek iki. Kina montore mandek dhewe, Dik. Walah yo yo montor koyo ngene mbok ngojek to, Mas, Mas. Yo wis lek ngono tak surunge. Ya to, Mas, kok ditinggali? Walah yo yo kebangetan, kebangetan kok gedhe aku. Loh, kelek midul toh. Lha belanja jajan sampe ning biyen arep ana acara opo e? Kok acara piye to, Ndut? Iki lha aku kulaan. Walah, kulaan to. Ngono kok ya ora kabar-kabar. Lah nyapa kok ngabari kowe? Ya mbok menawa lek butuh kuli to, Tul. Iki koyo montore Pakno to, Ndut? Iya, Tul. Iki mung jan pas petok awakmu ning kene. Lah terus sampe nyapa lek wis petok aku iki? Ngene lho Tul ceritane. Aku ki mung karo Pakno kan dijak ndelok rabuk to. Tapi teko tengah dalan jelalah kentekan bensin. Ya aku munyer ana-ana bakal bensin. Tapi ora metokne Tul. Terus aku bablas ngetan anggone desa etan kono lho Tul. Kuwi bener metokne bakal bensin akeh Tul. Tapi ya kuwi karek botol-botol tok. Terus aku ngewone tuh, sampe toko andingnya perapatan kena loh. Petoan truk tangki Pertamina. Tak bengoi, taruh Pakno. Ya antar lah aku bengok. Ngono loh kok ya rabel mandek. Paling kupingnya budek ya tuh ya. Budek? Berarti kaya kowe ndut? Ya nih mana aku saetik tuh. Lebar ngono aku bawa belas. Neng desa wetan kena tuh. Alhamdulillah, petuk bakul bensin jelalah. Bensinnya lo kayak sak botol tok. Beh, terus buat jok nih montarmu nih, Bud? Gak tuh, tak jok nih dasku. Arep tak jok nih, nunggu nih montar lo. Jelalai Pak Nol lo kayak lali, ranggo duit, tetul, tol. Nah, terus piye, Dut? Ya, aku ngewetan, nah. Ya, kok panggang ngetan, toh? Patra-terani ngetan, toh, tol. Terus Pak Nol piye, Dut? Kamu yo tak kono nggone nggone bensin-bensin sing karek sak botol mung lho, Dol. Ya engko lek gak kedisian dituku wong. Masalah, lek engko sakne no Pakno. Kok belanja jajan sakmene mbiyane minumane kok gak enek blas, Dol. Iki mang patra aku gak belanja minuman, Ndut. Di warungku lo minumane jek akeh. Lebar kuwi, Dol. Aku tau weruh ngetaneh to. Enak lah 7 kilo. Saya Ndut. Kingko kira-kira ceritamu jek duwe apa gak? Ya ijek total iki lho lagi oleh separo. Kowe cerita cangkemmu tok sing obah ni sapa gak? Refleks tol. Refleks kok terus sih lho. Ya aku cerita lek gak detail awakmu radong. Aku wis ora butuh detail, Ndut. Aku wis paham ceritamu. Kowe cerita cangkemmu ket mang nyerang jajanku ya bangkrut nah aku. Iya total. Kingko ya panggah enek etunge to. Lah saiki aku utang ana dhuwit sik. Tak ngisi bensin motor kalau dul. Beh, ki cara gak mergo Pak Non aku ora kere ngutangi kowe duit no. Aku wis kanji ndut karo kowe. Sing tenang to. Wis to kabeh kingko panggah enek itunge. Nyo. Kok 20.000 to, Tul? Ya kurang no. Bensin lo mundak. Kuwi mau gitu ke bensin lo wis oleh 2 liter. Wirgo ndek inganane, Tul. Lagek tas mambengi lo mundak eneh.
Bensin ubah didi kok muda tendut. Patra jenenge bensin. Paling karpe awake dhewe den tanggah miskin ya, Dul. Nyong. Yang ini loh. Lah kok panggah mbok jikok jajane? Pak Notul, ngesakne wong mung sambat luwe. Walah Pak Noto. Heeh. Wis tak tambahin, Dut. Ya wis ngono to, aku dhisik ya. Ya. Lha apa bablas rono? Kosok panop pe mbok tinggal. Oh iya, aku mung teko kono ya to lali aku. Dut. Salam ngene Pakno ya. Oke, Tul. Lho Pakno, lah sampean kok wis teko kene? Lah gendut nyandi? Lho, sampean mari petuk gendut nang ndi, Dik Mintul? Neng kali gayam Pak No, nuntun montore sampean, jari kentean bensin, terus utang duit aku. Ngono jari si ngongkon liyo sampean. Heh? Wah, wah. Caking ku nak dijarni so tekan dindi. Mbak. Yes, wene. Yes. Mbak, dibahas pinten, Dok? Aku dhisik le, aku wis teko ket mang, aku tuku 3000. Iya, lah sampean. Eh, dak sing utang piye to? Walah, yo dak sah utang tak wae ya. Makasih, Dek. Nduk, nur suwun ya. Nggih. Bos, aku buntel no pentol 5000, bos. Kayak kue lo pok gablek duit, kok kan buntel no pentol. Wongnya aku, eh. Ya. Sing gede-gede ya? Ya. Eh, lah, wakmu, gue montor. Montornya siapa? Enggak, montor tolongan. Montor calangan piye to, Bos? Kuwi lho montorku dhewe. Lek montormu dhewe nek pas yo mung ora enak no. Patraki lagi aku tuku kok. Tapi yo mbok ki mung jujuk macet ngono lho. Lek montor bosok ae mau tuku. Yo ora apa-apa to, ngono-ngono iso tuku motor. Ayo, delok. Rajengmu koyo ngono kok yo ndek dhuwit. Piye to? Lah sing tak ngitu ku pentol mung prayo dhuwit turane nggih tuku motor to, Bos. Lah susu eh. Susu apa? Duitku mung 20.000 iki. Tak ginahne ya. Pentol sing mau pangan esuk mung arepe ramok itung, ora mau bayar. Masalah, pentol koyo ngono mung mbok rega 15.000. Eh, sing mau badok esuk mung lho mau pilih pentol sing gede-gede tok. Eh, yo wis lah ngono, susu tak jolik ya. Ini orang bobol, ini orang kelontongan tok. Gowo-gowo kuno. Aduh! Diantok, jaran! Apaan ini? Wih, kira-kira ada kok separuh. Oh, ada kok, akan.
lumayan. Dan mulai sore, jalan-jalan. Ren, sami Ren, kowe tumon gedut lewat kene gak? Wah, tambahan mesti nunggu lho Pak No, gak seneng. Mesti ngelih-ngelih jenenge wong raturan. Kok ngelih-ngelih jeneng piye? Jenengmu kabian prayo Samirin to. Yo pancen jeneng kuwi Samirin, Pak No. Tapi aku nek kene lho kadung wong-wong nyeluk aku Renaldi. Alah-alah, potong amuk koyo ngkis Renaldi. Renaldi jenenge wong luar lho, genah. Kulo ya wong luar. Luar apa kuwi? Luar kampung. Nyapo ra luar angkasa pisan. Ren, ki meng aku takok, kowe tumon gendut liwat kene pura. Walah gendut Pak No. Entah as tuku pentol. Kuwi parane nyandi rono ketok Pak No. Rono. Pak No. Rono. Beh, nyapo kok rono iki? Rono. Pas kok panggar apa sih tole? Sese Pak No. Nyapo ne? Rono mengko yo ae. Lho, kok jarang. Kowe kok sese tak tapu cangkemmu lho. Jane sing bener nyandi. Anu Pak No, bener Rono. Wes ternakku saiki nang ngono, slak ilang engko bocahe. Ternak nyandi to Pak No, lha aku bakul e. Kowe bakul sedina kaya mulih piro? Ya ora mati kok 50 yang 100 Pak No sedina. Oke, tak bayari 500.000, ternak aku nggodha gendut sampai kena ya. Tapi anu Pak No, nyapone? Aku iki kan ndek anane dodol oleh 300. Gandike oleh 300. Kowe engko cangkemmu nak mencla-mencle malah tak pongori to. Tak upah 500.000 gelem gak? Wis Pak No, tak kene pelaris. Lah ngono lho, kakan cangkem. Ayo ndek cepet. Iya Pak No. Lele, tunggu lek. Nyapa to kok mandek barang iki? Enek cah tuku Pak No. Kowe tak bayari 500.000 kurang to. Iya yes, sih, sesuai ya li ya. Walah kere. Ajo. Nah, ini parah nih. Tenang. Terus ini nyandi Pak No? Kok nyandi piye to? Sing roh kono yang takok aku. Lah aku bingung ya Pak No. Bingung piye? Aku lewat ke nindik ngejik protelon. Ya saya ini jadi perapatan nih. Apa meneh nak mau lewat ke newi sesok mesti jadi proliman raimu kok. Ngono ya. Wes ngene Pak No. Ngene piye? Ya ngene ae. Aku tak goblok ndasmu lho. Ajo. Pak No, mandek sik. Kan apa to, Ren? Wis to mandek sik, bahaya iki lek ra mandek. Lah bahayane apa to, Le? Wis sampean nanteng onek kene. Hmm.
pancen bocah asu tenan. Leh. Lah kelak gendut toh. Hei, Dut. Dalina. Loh. Beh, Galino itu rak nek diatur. Aduh, terus mlayu nang ndine iki? Mano. Wah, oh, Trangalino gendeng. Piye, Mano? Temu perang gedut. Apa ki kok anget iki? Mulih padhe ora? Tak piye cok gentalomu engko. Lali, Mano. Isek iki lho. Oh, wakeh, Pak No. Masalahe aku nek 3 wulan ra nguyuh belas. Ra nguyuh sampe 3 wulan nyapa ra mati pisan ae. Jo ngono. Isin. Nyapa mati ramben dino kok ngono tono gak suka. Wis aja kakan cocot ayo. Heeh nek tak setire Pak No. Lah nyapa kok mbok setir iki? Mulai sing sampean sing nyetir bayaranku molong. Anjir saya ramemper sing mbok pikir rupah. Lah kuwi penting ya Pak No. Kapokmu kapan Weno? Salahi pendak bayaran mesti mbok titip-titip nih. Sese Pak No. Lho iki kok mentar gendut to. Endi to Ren? Kuwi lho. Bocah emang anak sorwet lho. Endi to aku lho ra ketok apa-apa. Oh, lah matane kurukan ketu kok. Ngene kok. Kalau cah enak sorwet to. Oh, tenan nih Ren. Lah kok tenguk-tenguk apa wis dobel ra kuat mlayu. Terus badokan ngono kuwi nggone sapa? Mbok jikuk taren wonge apa ora ngono kuwi. Eh, dijamu wong gerang ora ngatekne budhek piye kupingmu? Eh, lek niat nesu sing tenanan no. Lah kok mek omong tok. Ngono ya, Rin. Iya no, ndang bras. Eh, lah nyapa kok malah mek mendeleng tok. Masalah ki mung tiba awakmu to Kang Mul. Aduh. Ya tok jaran. Ngono enek wong ngomong kat mang yo meneng ae lho. Aku sakjane ngerti suaramu tok. Tapi jarno ae. Untunge awakmu mendang mengu Kang Mul. Lah cara urung jatuh prayo wis tak keprok. Wis kelakuanmu enggak berubah iki piye. Emosimu iki lho mbok ya kendor titik ngono ya opo. Nak gak kusro ya duduk nggalino to Kang Mul. Eh ayo. Malah reunian ingkus pentor ra payu ora oleh bayaran. Cangkemmu iso meneng ora kewebruk kowe engko. Iki boloku klek kudu koyah. Janjane ana apa sih no? Ngene lho Kang Mul, gendut ki mengkan nggawa montorku. Nggawa montor karan ditumpake ora apa-apa, dituntun tok e. Kaya padha karo ngenyek aku ngono kuwi jenenge. Sabar. Kabeh kan iso dimusyawarahkan. Mosok harus pakai tindakan kekerasan. Kena 351 engko. Lho, kok telung angka gek kop iki Kang Mul. Normal ta kok Kang Mul. 351 itu pasal. Ngerti gak? Pasal penganiayaan. Berarti bahaya kamu ya? Bahaya, semuanya bisa dimusyawarahkan. Eh,
Lagi bakal sawah sama nyembahannya nggak namu tuh kamu? Ya dikit tok lah ya. Gak ngerti ya kamu. Iki mbok tanduri kacang, jagung, karo apa iki kamu? Lah, si, luwes sini. Kopi ini sik prakwi. Kancane bagaino. Entek, iki pas rong cingkir aku karo koncoku iki lho. Kita ngene dok kamu ya. Eh, ngene ngene. Mosok arep kon nglepos kaya ketoprak. Kejo opo saiki kon? Aku kabeh yo panggah tani kamu, tapi yo kuwi hasil sing apik piye gung patek paham aku. Petani itu jangan hanya sekedar untuk hidup. Tapi bertani itu untuk kehidupan. Ngono ya kamu. Nah, tanah kita semakin sempit, penduduknya semakin besar, maka kita harus bersiasat. Budidaya itu tumpang sari seperti ini. Sehingga tanah yang sempit itu hasil akeh. Sing dimaksud tumpang sari kuwi kemang kamu. Oke, sisi kamu. Hei. Tak kowethok tanganmu lho. Semeneng ora tujane. Golek pelanggan, bos, timbangane ngantuk. Neng sawah kok golek pelanggan apa pelanggan padak musigar kuwi. Beh, penggah ra bener reket mang nono. Lah tanduramu kuwi sak liyane neng kene sik enek-enek to kamu. Oh, ana saitik-saitik. Tapi apik jagunge. Teh kok penasaran aku. Ayo didelok kamu ya. Pengen roh aku. Tapi nggo kopi ya. Oke. Ben gayeng dhewe ning arek gayeng. Ya ta. Ya. Oke, ya. Beh, piye to kek dinteni malah pindah nggon. Nek ngene kuwi nek ana suwi ora apa-apa. Iki iki carane nandur sawah kaya ngene iki, Kang. Iya. Kalau kita ingin menanam yang baik, kunci yang pertama itu benihnya harus baik. Benih ya, Kang. Iya, ya mau benih asal-asalan ora iso iku. Benihnya harus bagus. Bak awakmu koyo pinter to, Kang. Padahal aku krungu-krungu jari awakmu ki panglima, tapi kok ngerti pertanian kabeh. Iya, Ndisi, aku memang panglima TNI, ya toh. Tapi setelah pensiun, saya itu terjun ke dunia pertanian. Aku juga dipilih menjadi ketua HKTI. HKTI itu apa, Kamul? Himpunan Kerukunan Tani Indonesia. Enggak ngerti ini. Hebat zaman Pak Oh saiki. Iya, karena aku aktif ya. Aku di padi punya riset. Ya, riset benihku jenenge M70D. Kuwi ke padi hebat. Hanya 78 hari tapi hasilnya 9 ton per hektar padi. Padi ya kamu. Nah, saiki udah mulai rame. Nah, karena saya bisa memberikan benih yang bagus, metode tanam yang bagus, akhirnya petani-petaniku. Mbok aku sok diweki benih padi sing kuwi lho Kang Mul. Sik on niku. Manggil aku panglima tani saiki. Kok ya, tani ku ono panglima ya Kang Mul. Kon perlu benih ta? Oh yes. Ngomong. Iya to, masa karo kanca ngono ae. Eman. Beres. Ning ini kok panas to Kang Mul. Balik mana? Iyup neng kono tibake. Ayo rono ae. Koyah neng kono ae. Balik mana ya? Iya. Ben kayang kita. Ya. Oke. Ini kaya aku malah saitik akeh tambah pengalaman hal pertanian Kang Mul. Gitu, iya. Terus. Ya seneng to. Apa tak cak ning ngono suatu saat Kang Mul. Iya. Kita ini hidup di lingkungan petani dan pertanian. Makanya kita harus lebih giat lagi. Apalagi di tengah-tengah isu ya, ada krisis makanan di dunia. Petani harus nanam apa saja. Jangan lagi teriak cabai mahal. Oh, iso nanam cabai.
Jangan teriak lagi bawang merah mahal. Kita bisa nanam. Ya ta? Gak perlu sambat lah kamu. Sambat. Duh, kayak gendut lah. Mana-mana? Kalau gendut mau cenek kono lo. Kamu, cek, kapan-kapan saya tanam mahmu kamu ya. Yo, kok pakai bagian rapeda itu yo diantok jaran. Nyandi celeng emang. Piye Pak No? Beh, lolos nehirin. Iya toh yo. Sampeyan iki pancen rabakat godak maling, Pak No. Kok rabakat piye toh? Maling koyok model gendut ngono kuwi. Nyekle kudu gawe teori. Ngono ya Riz. Yo ono. Ya wis ayo nang ngono. Eh. Bayaran kundi? Bagian rapi nak tok yo. Bayaran yo nang omah to Rin. Bayaran nang tengah jalan sawang wong koyo pantes. Anak wong. Paro. Suwon ya Di, sok sak wayah nek aku pengen ganti HP neh, tak kabari ya. Piye toki? Urung-urung rencana ganti HP, wong aku dewi lho, selawas urip ora tau gablek HP. Di? Piye, Dik? Ya wis nek ngono, aku tak langsung mulih ya. Ya, Dik, hati-hati. Iya, Dik. Salam kayak Bapak. Iya. Wis mulih. Wah, berarti Prondo wis nang omah iki. Ini kurang penak piye to diwe nduwe kanca aku. Awakmu susah tak tulungi, kena masalah tak ewangi, ora gablek dhuwit ya tak utangi. Jebul balesamu karo aku kok kaya ngono. Awakmu marani tiwa wedi karo Pakno ya tak terne to. Terus kowe pacaran bingung golek nggon ya tak golekne. Terus mbok tinggal uleng karo tiwa. Aku ngenteni sampai di semut aku ya menengahe. Kok Jawa nawani sak sengokane kok ya ora.
pombok kira aku ora pengin. Terus kanca cap opo ngono kuwi gak kanca cap gatel. Hey. Ibarat air susu kau balas dengan air tuba. Padahal aku mbok balas karo teh. Gulane saitik mondo-mondo ngono lho. Aku wis marem. Aku dhewe kan ya kena kencing manis to. Hei. Dijak omong-omongan ora nyauri to. Nyitak karo nyauri kan ya iso to. Mandak nyitak ngono ae. Lah terus kowe saiki ngruwet bayar aku neh. Wis gone. Kok ne ora. Di. Lah awakmu malah brengosen to. Masa obat lek mukone kek kleru obat brengos. Ngono kok ya kabar-kabar to Di. Di pono to. Di. No. Hei. Raimu tak jar-jarnya kok soyon dodro. Kowe omong jare wis kapok, lah kok sik mbok bulan balen. Pak Tom. Ah, nanti weh. Kowe pancen menungso kurang toto. Ampun Pak Tom. No.